sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Klidik. Bisa apa ora? Saged. Nggih, biasane iki bintang tamu nggo mik dhewe kok nyilih. Pangapunten kadol. Kadol. Larise kaya ngono iso kadol. Kadol dijolke sing apik ning dereng dugi. Oh. Limited edition saking luar negeri. Mereke napa? Sennheiser. Non? Lah, panjenengan mboten pirsa. Ora apa mereke? Sennheiser. Sennheiser. Lah nggih. Oh, Sennheiser ora. Ira Jawa kok, Mas. Oh iya. Alhamdulillah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Cahyo. Nggih. Alhamdulillah saderengipun kula panjenengan Gojek. Nggih. Langkung-langkung kula ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Bekti kula kunjuk kagem beliau Bapak Lurah. Nggih, Pak Lukman. Sedaya warga masyarakat Bedikilen wonten Bungkal Ponorogo. Leres. Alhamdulillah wa syukurillah barokahullah. Dalu niki kula saged balik wonten ing desa piyambak. Tegese piye kuwi? Ngriki pun kaya dulur kok, Mas. Nggih. Saben-saben kula suwan mriki nggih teng Bedikilen mriki. Ngaten. Alhamdulillah. Nggih. Kula panjenengan saged makem pasareng Nggih. pikantuk amanah mandat saking Mbah Lurah Lukman Nggih. supados dalu niki nderek-nderek mujudaken syukur kersanipun Gusti ingkang Maha Agung. Nggih. Dalu niki Bapak Lurah Lukman niatipun ngentekke ragat pados nikmat kersanipun tebih saking laknat insyaallah sedaya pikantuk selamat donya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah Mas Cahyo. Pripun? Piyayi Ponorogo penyan pirsani. Nggih. Saya itu selalu di mana saya main, Nggih. mulai dari Jawa Tengah, Jawa Timur, luar pulau, Nggih. luar negeri. Ini yang menjadi catatan dan kebanggaan saya sebagai masyarakat Ponorogo. Sebabe. Sebabipun menapa? Tidak ada yang lebih hebat dari masyarakat Ponorogo yang selalu menanamkan duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, Nggih. gumolong nyawiji, guyub rukun kekompakanipun, menika saged dipun wastani masyarakat Ponorogo yang menanamkan persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan untuk penonton Ponorogo luar Iya, biasa. Jobi. Jenengane ngibarate kaya kebo sapi mulih ning kandang. Saestu Dan mula lah mriki to. Nggih. Mula dalu niki kula sampun menyampaikan ke Pak Lurah. Nggih. Kula mboten sah dibayar Mbak Lurah. Mergo iki ya. Wong niki kok omah dhewe kok. Nggih, Ning kula ken kula- wehne niki. Nah, ngoten. Padha wae. Loh, nek sing dibayari niki senes kula, Mas. Ngoten. Lek pamane niku dibayar, kula sing mboten cocok. Lah sebabipun Niki wae jenengan minggah Nggih. kalih Mas jenengan kula Leres, to. leres. Sing ngomongan lak mung kula kalih jenengan tok. lah ini yang menjadi komunikasi. Lah nggih mongko wong sing omong ngeten iki biasane lak jer basuki mawa biya. Nggih. Mergo kakean omong, kakean ngendika akeh bab-bab sing disampaikan akhirnya awake dhewe rezekine akeh. Leres alhamdulillah. Kok iso kok limpahne ning masmu ki piye? Saman kira ngerti pepatah. Apa? Saman tahu mireng beten. Diam adalah emas. Diam adalah Emas. Lah terus? Emas ki regane larang nang mboten? larang. Lah iya, mlane kula menang regane larang. Apa awakmu iki emas? Rumah samu dapurmu kaya gemuk emas iki lho. Lah iya emas sing digemuki. Ngoten niku mbok ngerteni wong dalu niki awake dhewe nderekke Mas Cahyo. Iya, iya, iya. Sowan ana piyayi Bedikilen radi mriki sampean. Iya. Acaranya napa? Sunatan. Sunate sinten? Sunatane Pak Lukman. Loh. Kowe tak tuwonyo tenan lho kok iso sunate Pak Lukman ki. Kowe iki ra paham malah kowe iki yo. Loh, ya jelas paham mung beliau sama bapak sendiri kok. Pak Lukman ki dina iki sunat. Nggih. Mergo apa aku ngarani sunat? Sebabipun Sunat ki saka tembung syukur karo nadar. Masya Allah. Syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nadare apa mergo anake wis disunat, nadare begini nanggap wayang dan ternyata alhamdulillah malam hari ini bisa terlaksana. Dadi Mbah Lurah Lukman ki sunat ki syukur lan nadar. Syukure wis karo sembadan, nadare ya wis kasembadan. Masya Allah. Jane ya iso omong ngeten ngoten lho. Nggih. Bathok bolusi madu niku. Wah, lah niki bathok bolusi telek, Pak. Wah, bentuke kaya ngeten kok iso. Ngene mboten? Leres. Dadi Pak Lukman ing dalu menika sunat, Pak. Masya Allah. Senajan to sing ditetak iki mung anake. Mas Hafid. Mas Hafid, Tetak ki apa? tetak ki saka tembung teki teko kadewasane alhamdulillah dadi anak sing wis ditetak wis teko kadewasane. Masya Allah. Bosok dandanane rada bening rada apik, omongane melu apik Mas. Sing Bening. apik apane?
Lho, klambine to. Klambi gundulmu bareng mbok wae klambi rupane malah kaya juragan dok asin aku. Sing ketok cerah to kok iso. Cerah gundul. Bareng aku ning jeding iki lho. Nggih. Kowe ro klosete. Pripun? Rupane yo klambiku iki lho. Ayo disyukuri kok iso. Iya. Bangsane. Dadi tekan. Tekan wis tekan kadewasane Mas Hafid insyaallah dadi anak sing dewasa. Insyaallah anak sing dewasa iki besok bakal nyenengke wong tuwa kekarone, Pak. Alhamdulillah. Takipun apa? Tak akan sulit. Titenono anak lek wis iso nyenengne wong tuane, insyaallah hidupnya tidak akan sulit. Apa yang dicita-citakan insyaallah bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Kuncine iki wong tuwa, Mas saya. Nggih. Lho nggih lho. Mergo napa? Lho iya lho, Bos. Sebabe Mas. Wong tua ki lek mbok seneng nih, apa sing mbok sedya bakal kasembadan. Kuwi tenan apa ora? Lho iya. Wah, omonganmu koyo wong-wong tenan-tenano ae. Iki dienggo anak-anak saiki. Kadang-kadang bocah-bocah saiki orang ngerti basa surga di telapak kaki ibu. Nah, kuwi. Itu sudah dari dulu ada, Mas. Ngono lho. Lah iya. Dadi kudu nyeneng wong tua. mulyane wong tua, besok uripmu bakal luwih mulya. Niki lho, Betul, Mas. betul Niki lho. terus niku. Mulyake wong tua berarti luwih mulya. Iya. Bisa taruna lan iso ngungkuli bapa. Lah kuwi kata-kata sing salah. Lho. Piye to ki kok salah ki lho? Nek ndi-ndi ngendikane para sepuh ngono kuwi. Pripun? Sing jenenge taruna ngungkuli bapa tegese anake sing apik ya kudu iso ngluwi wong tuane. Kuwi kata-kata sing salah Mas saya. Lho. Kok tarno kuli bapa piye to sampean? Mas Cahyo ki sarjana lho. Sarjana, tapi lek dari kata-kata itu saya bisa adu argumen, Bos. Wah. Lah kuwi kekudangane wong tua marang anak. Kowe le aja mung padha karo aku. Yen aku dadi lurah, kowe dadi bupati. Nah. Yen aku bupati, kowe dadi presiden. Nah. Tegese luwih dhuwur timbang bapake. Itu kalau orang tua itu profesinya positif. Nun sewu lho. Ah. Tarno kuli bapa boleh. Mbah Lurah. Mbah Lurah anak sampe dadi camat, dadi bupati oleh. Panjenengan bapake nggih dalang to? Nggih. Saiki dadi dalang panjenengan dadi dalang kundang, oke. Tarno kuli bapa. Bener. Tapi kita lihat dunia itu paradok. Wah. Bahasamu koyo mahasiswa rek. Kowe mbiyen apa tau sekolah menengah apa? Aku tahu sekolah menengah kejeron minggir neh aku. Maksud saya perguruan tinggi. Perguruan tinggi malah ndek iki sambar bledek mudune. Lah contonge. Wong ngomong serius kok Iki, iso. aku iki serius iku lho serius. Dadi kata-kata niku, Bos. Nggih. Nun sewu. Tarung kuli bapa, itu lek profesine wong tuane itu positif. Nun sewu. Dunia itu paradok, enek sing apik, enek sing ala. Yen wong tuane nun sewu, yen wong tuane iki nyambut gawe maling, umpama. Napa jenengan badhe ngendikan tarung kuli bapa? Ya aja to, mosok Loh, bapake sewu. maling kono bose maling ya aja. Lah nggih, berarti kan salah niku. Oh iya salah. Kene mboten? Bapake maling, kowe kudu bisa tarung kuli bapa. Kudu bisa ngluwi bapak. Bapak sedina iso maling TV 5. Kowe besok kudu bisa maling kulkas 8. Apa ya mungkin? Nggih napa mboten? Oh salah kuwi. Salah. Sing muni taruna kuli bapa iki adikmu mau pertama. Jenenge lak yo melu-melu. Aku gur nguatne aku ukuran iki. Tapi kan salah. Ya salah. Kuwi lek wong lanang, lek wong wedok nun sewu. Piye? Delaki ibuke nyambut gene open BO. Nggih. Ya ora? Apa kuwi lho? BO ya apa? Open BO. Apa kuwi? Oh, Wanita panggilan. Oh, Wah. diceluk kon nyinden nembang ngono. Kok nyinden nyambut jane iki. Ya Cah nakal. diceluk, ditanggap karo Pak Lukman nyinden. Cah nakal lho, cah nakal. Oh, kuwi berarti bocah ngelintis nakal. Oh senengane gelut padha wedoke. Mukari. Oh, iya. Pekerja malam. Penyanyi dangdut. Penyanyi dari dasmu ya. Open BO. Lah iya. Begengek. Maksa dicethake ora. Lah ra jelas kok jenengan kok. Aja rusuh-rusuh to. Lho ora rusuh, tapi kan ora mudeng. Nggih. Umpama nyambut gene mboke open BO anak wedok. Napa mungkin tarung kuli bapa? Nggih. Ya aja no. Lah nggih. Berarti kata-kata niku salah, Bos. Ingkang Aja tarung kuli bapa. Sing Muga-muga bisa taruna bekti karo wong tua lan bisa ngerti karo nusa bangsa lan agama. Masya Allah, ya hebat lho, Iya, penemune nggih, apik. nggih. Loh, Tak garis bawahi. Tegese padha karo dadi anak bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iki lho Mas, Ngono kuwi, padha karo kuwi. Bapak kuwi tak pendem enek 6 meter metu neh apa? Aku ki Lah ngene lho. kejeron le. Kejeron. Angel Iki iki, malah Pak. nyumber, Bapak. Masya Allah. Ngene iki Nur Sewu. Iki seniman ki yang mengedukasikan bahasa ngono lho. Lho tapi yo salah aja mendem jero. Lho kepiye? Kok mikul dhuwur tak dekek ning dhuwur ning pas nusa pas gesang nggih. Tak dekek ning dhuwur, Terus? tak kene pagupon. Tak dekek ning gone dhuwure wit klopo, malah ngesu pangan codot bendina.
Maksudnya di penjelaskan. Ngeten lho, mikul dhuwur iki tegese jasa-jasa dari orang tua iki kita lestarikan sebagai anak, ayo dilestarikan. Amanah. Amanahe Ngono lho, ngono kuwi. titipan. Mbah Lurah itu Ah. punya titipan, punya amanah, piye leng gula wentah kang putra. Jadi tongkat estafetnya itu selalu disalurkan Pada anaknya. Nah, ngono. Lah mendem jero ki tegese pamane wong tua duwe bab sing ala ora apik kaya maling dan sebagainya. Kuwi kudu diilangi, aja dirembuk, aja dirasani, ning bisa menampilkan prestasi yang luar biasa walaupun anak seorang maling namun menjadi generasi yang handal, hebat, mampu mengangkat harkat martabat Indonesia. Iki lho, maksudku ini iki lho, rada cerdas sithik ngono lho. Omongane kok tetes kita kuwi melu demo ndek iki sampean. Ngawur bae. Wong ki aja sok nyalahke lambe lho. Aja nyalahke lambe. Wong kuwi ajening diri gumantung saka lati. Mula saiki iki mulutmu harimaumu. Kuwi mbiyen. Loh, Mulutmu harimau ki mbiyen, tapi sekarang itu bukan mulutmu, lah napa? tapi jarimu itu adalah harimaumu. Lah kok saged? Kowe ngantek ngetik salah, nggih story kleru, kowe dipenjara kowe. Loh, memprovokasi. Memprovokasi. Ayo tukang infrastruktur ayo. Ora celelekan lho. Memprovokasi. Iki mesti banyak kok Mas. Iya, Aku ki serius Mas. Mbah Lurah Lukman tuh kenapa memberikan satu sudut positif kepada Mas Cahyo? Mbah Lurah ki 3 periode. Nah, Bener aku yang ngerti. Tidak ada rival, tidak ada lawan. betul. Renek tandingane. Ini bisa dinamakan bahwasanya Mbah Lurah ini menjadi pejabat yang dekat dengan masyarakat. Akhirnya masyarakat memilih pejabat yang hebat seperti Mbah Lukman menika. Ini Betul. loh Mas. Lho Iki lho. niki, contoh lho Pak. Contoh niki 3 periode. Ah. Iki wis termasuk bapak kepala desa sing ora gemen-gemen. Berarti secara dasar ilmu intelijensi yang tinggi, berarti itu sudah dipegang Mas. Secara IQ, EQ, SQ-nya ada. Betul. Nggih. Ngono. Tegese bisa membangun kae lho babakan dalan, terus babakan fasilitas umum jenenge apa nek? Infrastruktur. Lah ya kuwi. Niku, asem iki Madiun dhewe iki Pak Mbok ya. 3 periode. Iya Pak, ini dikatakan bisa mencerdaskan masyarakat. Leres nggih. Mula harus cerdas sampean barang. Karena amanah ki angel Mas, ngono lho. Iya iya wis to. Aku wis oke aku wis to, Pak. Makanya beliau 3 periode berarti kuwi digugu. Anggone leh ngendikan digugu, anggone leh tindak tanduke ya digugu. Leres. Mula manusia itu dilihat dari perilakunya masing-masing. Awakmu, iso kaya Mbak Lurah ngono kuwi. Nyapong jat aku dadi dagelan kok. Loh. Piye ta ki? Loh, cita-cita setinggi langit tuh boleh. Aja dur-dur sampluk pesawat malah bongkol kowe. Mas, Gusti Allah niku sampun ngodrake piyambak-piyambak. Nggih. Wong kuwi mesti duwe gegayuhan. Piyayi sakmeniki ya ora mungkin ana sing duwe kepengin kepenak uripe, mulya, penak apa leh ngopeni keluargane. Semua cita-cita itu terkopi di dalam hati. Ngono lho. Kowe dadi wong apa kowe? Loh, jadi orang penting pejabat. Nek wis dadi pejabat, Ayo memakmurkan masyarakat. lek wis masyarakat makmur, Makmur ya terus karek kesejahteraan. lek wis sejahtera, Fasilitas umum untuk masyarakat. Apa kuwi fasilitasnya? ngene tak Loh, omongi. kebutuhannya oke to, Mas? Iya. Oke, kok fasilitas barang. Dene iki. Ngene, iki mumpung lek kene. Iya. Fasilitas. Kalau pembangunan jalan barang ngono itu. Tak dudoe kowe. Wong ki penak, mulya, ki mah rekoso, Bos. Kok sakit ngoten? Tak omongi, kowe pengen dadi wong piye? Nggih, paling mboten kados Mbah Lurah. Wong sing Nggih, wong sing paling tidak lengkap menjadi pejabat. pejabat ki lek bener iki insyaallah bakal bener. Ning kadang-kadang nun sewu, penak ki dadi dagelan. Kok sakit sampean milih ngoten? Metu ngene tabuhi karo gamelan. Ya ora, tabuhi karo musik. Nggih. Tembangke gamelan-gamelan apa gending-gending apa. Kowe lek dadi pejabat nun sewu. Kowe tau tumon pejabat mlebu balai desa terus tabuhi walang kekek. Yo ora pas. Nah, ora pas malah nek dadi Praktis. dagelan, ati ki kudu ayem. Wah, iki marai ra iso maca, Mas. Dadi nek kon nyalon Ngene. apa-apa ora Kowe bener. pengen dadi apa? Wong sing Sukses. wong sing Sugih. Ayo sugih ning sukses ngono. Ngomong. Ngarah-ngarah. Tak ilmu iki ilmu Jawa iki. Ya ayo dino saiki. Rasa gandeng, bendino petuk gandeng. Wong bendino lho amal kok dadak gandeng barang. Gandeng iki rasaku. Gandeng iki bayar goblok. Mangsane iki lho kok iso. Tapi pengen dadi wong sing Sugih. Sugih. wis salah. Lho,
Pripun? Aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Kok saged ngoten, Mas? Mergo wong sugih ke mesti urung cukup. Urung karo alik cukup. Urung karang cukup. Jangan persani. Wong sing ning nggone pemerintahan kae. Pusat Pusat kae. Enek wakil menteri sugih ora? sugih, Pol. Nyatane sik kurang cukup, sik korupsi. Lho. Ya ora? Nggih. Padahal wakil menteri lho kuwi. Iya, sugih nesune nagih. Wis sugih lho niku, Nggih. Bos. Ning sik kurang cukup. Ning beda karo wong cukup. Wong cukup ki mesti sugih. Mergo apa? Mangan ibarate nggih sego lawuh krupuk kae wis cukup. Wis rasane wis sugih atine. Kaya mulya. Mulya. Nggih. Numpak kendaraan ibarate sing ora tau dipajetne, ora nek plate, ya wis nyaman karo bojo anake. Oh. Nggih mboten. Leres. Wis cukup. Mergo Dadi- cukup ya? Iya. Dadi sampean antarane sugih karo cukup milih ndi? wong cukup. Kok Gini, iso Mas. cukup? Loh. Upamane bojomu njaluk apa-apa saiki. Loh, ya wis. Monggo sing jeneng wong wedok lak skincare kaya ngono, perhiasan kaya ngono. Loh, kula mesti cukup. Mas, aku tukokno skincare. Cukup. Aja mbok terusne. Wong Seto, cukup. seto. Pamane njaluk mas-masan, kalung. Cukup. Aja mbok terusne. Wong cukup ki penak, Bos. Mas kudu nggo arep iki berjanjian arep Wes. keyakinan ki lak tukokno sing anyar. Wis cukup. Sing lawas sae gaen. Wah, Dadi cukup kesederhanaan to. Wong cukup ki luwih sugih. Lho, ning lak sugih lak ora tenang. Ora piye? Ora tenang. Gitu lho. Ngono, wong seneng tenangi maju yo. Lah kowe iki cukup nek ora tenang to. Ora seneng. Lho, ora seneng. Lho, iya to, Mas? Kata-katamu ki bener tapi kadang-kadang kleru. Lho, aku ki dulurmu nom lho. Dulu tapi sok mbleset. Lah kowe lak ora duwe rasa seneng nek ora sugih. Seneng kuwi kalah karo wong tenang. Lah piye kuwi tundane? Ngene. Wong seneng ki, wong seneng kuwi kalah karo wong tenang, Pak. Kok iso? Wis seneng ya. Nggih. Karaoke ning room. Hmm. Ning atimu ra tenang, perko wedi konangan bojomu. Ya apa ora? Nggih. Nek nek wong tenang, nun sewu, arepe nyanyi ning gone sawah, arepe lho iki teko lho sing wong iki lho teko. Kuwi tenang banget kuwi wonge. Iki wong tenang ya cukup ya iki. Dek nek kesusul ari-arine ngono kuwi. Seneng dek. Iya. Wong iya. tenang ki aman lho, Bos. Urip tenang ki ya mesti seneng. Nek wong seneng urip mesti tenang. Nun sewu, lho ya. Kena lagi. Bener ya. Ya apa ora? Berarti kudu dasare Loh, iya. Tenang, apik. Nggih. Jenengan. Jenengan Nggih. seneng Seneng. karo bojo Mbak Kesi seneng. Lu seneng Tresno banget. kok kemana-kemana diajak. Aku wis 16 tahun ya Bu Kesi omah-omah lho kuwi. Berarti ya Delok kas pernikahan perak Oh. 25 tahun. perak mbok bakane aku karo bojoku wis meh pernikahan seng iki. Malah neyeng hilani ora. Malah Ora enek pernikahan seng perak mas ngono. Perak kan 20 tahun. Oh. Kula niku 15 tahun seng. Nggih. Jangan karo Mbak Kesi seneng. Tresno. Seneng. Sebabnya apa kok seneng? Ayu. Ayu. Sebabnya apa kok seneng pisan Kas? Ayu. Ayu. Sampan rene mau numpak napa? Ya numpak mobil. Seneng karo mobile. Ya seneng halus penak tumpakane. Karo omahmu seneng jenengan omahe jenengan. Seneng. Mergo Apik gede. Bocah ki sing ditekoki renono kok ngurusi bondone wong ki ngapa to kowe? Bene, kowe ben menengo, takokne menengo. nganti parane. Kowe menengo. Aku tak tekon gawang bleset kayak kowe. Karo aku ya, ayo. Kowe nyapa guyu kowe? Lah wong dhek duwe lambe ya bekne guyu kok iso. Wah, sane. Piye? Kok sinden guyu mbok Sik, terus iki sik. Ya ya. Mergo ki ditinggal guyu dhek apalane lali, tekan dino lali. Mergo Mbak Kesi mergo Seneng. Seneng. seneng mergo Ayu. mobil mergo Apik. omah mergo. Becik. Nah, berarti garis besarnya iki wujud. Heeh. Bentuk utawa wujud. Bentok. Jenengan tresno bojo ayu mergo wujud, tresno mobil apik mergo wujud, tresno omah gedhe mergo wujud. Mripat. Yen sampean ning donya ki kabeh tresno mergo wujud, piye carane jenengan nisnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Nggih, Gus. Matur nuwun, Gus. Aja mbok gas Gus, iki apa tau mondok kok gas Gus. Kowe ra ngeling Nyek. kowe ra ngeling aku. Ngeling apa? Ndek aku mondok sak wulan kowe ra ngerti kowe. Ning ndi kok lak ketok saulan? Ning pondok Ramadan Ah, rupamu kapur. Balenono piye? jenengan tresno Mbak Kesi mergo ayu wujude, mergo mobil apik mergo wujude, omah gedhe mergo wujude. Yen sampean ning donya kabeh tresno mergo wujud, piye carane nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Aku boleh membantah? Boleh. Nuwun sewu.
Sampean yang duwe pendapat lamun to Gusti Allah ora wujud kuwi salah. Kok saged? Gusti Allah ki wujud saka cedhake karo awake dhewe nganti ora ketok. Leres Mas. Jenengan ngerti alis? Ngerti. Wujud mboten? Wujud. Mergo cedhake karo mata, akhire ora ketok. Ketok Padha karo sampean ra ngoco. Iki omongan tenanan tak gobrok pisan ning ora. Iki yo tenanan lho, Bos. Aku ngomong Dadi Gusti Allah ki nyiptakne kabeh cedhak karo mripat, mergo apa? Awake dhewe kudu iso ngaca sapa sejatine awake dhewe. nah, jatine awake dhewe sejatine Ora paham jenengan iku. Gusti Allah iki saka cedhake karo titahe, karo makluke nganti kaya-kaya ora ketok. Apa-apa yang terlalu dekat sok-sok ora ketok. Ning secara batin ya kita meyakini bahwa Allah yang kita sembah. Tapi nyapa sang manisane bojone semergo ayu. Wis salah. Anu mergo atine apik. Ora. mergo ngene Mas kabeh. Kok sampeyan melu? Leset terus kowe. Aku mbok gawe enteng bengi iki. Wah. Iki lho tekono. Iya iya. Sik non pangapunten Gus. Pripun? Kok sampean menekankan Mas Cahyo kok piye carane nresnani Gusti Allah tanpa wujud lah nek sampean dhewe wong gelar kudu iso nggulung. Tak gulung. Wong buka kudu iso Nutup. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Nganti takoni Mas Cahyo kun tadi ra iso nyauri. Tapuk lambene. Ora mbok tekoni yo. Kembalikan Gus. Ayo. Debat gak pas. Ngoten niku, Mas Sewu. Depan piye? Lah nek kabeh wujud lah nek sampean. Nyapa? Piye lek nresnani bojomu? Loh, mergo apa? Loh, Mergo yakin. Bojoku bisa nggawe seneng atiku, bojoku bisa nggawe hidup berumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. loh. Lah kepiye lehmu nresnani kendaraanmu? Mergo yakin. Mobil tak gawe nyambut gawe ning ndi ora bakal rewel. Loh, Olehmu tresnani omahmu piye carane? Mergo yakin omah iki bisa tak nggo gedhekne anak-anakku besok. loh. Kesimpulane Karo Gusti Allah mergo yakin Gusti Allah kene sing ngancani awake dhewe sing nyipta awake dhewe. loh. Mulane awake dhewe aja lali manembah marang Gusti kamur baik dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe tresno karo bojomu? Loh tresno no. Jenengan tresno karo bojomu? Tresno. Tresno karo anak jenengan? Tresno. Awakmu lek diceluk anakmu budal? Loh, yo budal lho. Celuk bojomu? Budal wong bojo kok Saiki perbandingan tresnone Gusti Allah tresnone karo bojomu anakmu luwih gedhe ndi? tetep digedhekke karo Gustine. Saiki tak tekoni, kowe lek diceluk Gusti Allah budal apa ora? Aku ra melu-melu. Anakku sing cilik-cilik. Ayo, berarti ora tresno jenengan. Cangkemmu iki ning omah lho iki. Kok omongane kok dhewe ora ngisin-ngisinke. Lek ra trimo celukno Pak Sentul ya. Iki malah mateni kancane. Kuwi bener pertanyaannya Iya, bener. ora? Iya. Lah iya. Piye? Kowe tresno karo bojomu, Saya cinta. karo anakmu. Cinta. Lek diceluk bojomu, Aku mesti mangkat. Celuk anakmu. Mergo tresno. jenengan jenengan. Nyapa kuwi ae lho nyapa aku. Sak aja. Aku tanggunganku sik akeh. Tresno karo bojone. Tresno karo Mbak Kesi, Iya. tresno karo anake. Heeh. Perbandingan saiki karo Gusti Allah karo anake karo bojone luwih gedhe ndi? Ya Gusti Allah yang menciptakan kita. Awakmu ya ngono. Iya. Lek diceluk Lho Gusti bapakku ngono baleni aku nek. Ya, wong loro. Saiki wong loro. Iya. Apa ditimbali Gusti Allah budal apa ora kowe? Aku tetep mangkat. Nah, Apa wae sing didhawuhke jodoh rezeki pati derajat sumende marang kersane Gusti. Kenapa kita harus takut? bener. Iki bener. Masalahnya sing budal dudu aku sik. So- Sing digoleki KTP nih sing ketemu jo kluthuk. Wah. Nah, sing ketemu dhuwure sapa KTP? Jo kluthuk. KTP ku. Iya. Lah kowe ora ngerti. Berarti kowe maca KTP kurang babar kowe. Kowe ora iso deh. Misale sinten? Loh, KTP ne kae Sapa? loh, usia seumur hidup. Loh. Dadi Sik suwi aku. mosok wong KTP seumur hidup diketokke iki lho. Wis to pamane nun sewu ngene kabeh kan nglakoni. Leres. Nggih to. Anu aja nggih banyu lari kok dia. Lah sing dhisik awakmu no ora ayo. Ngriki kebake agama Nggih, Mas. Mas. Leres. Mula saya yakin secara akhlakul karimah, Nah. secara jasadiah, secara kolbiah, Betul. ini insya Allah tertanam dengan masyarakat Bedi Kulon. Mulane Ponorogo menika saged dipun wastani hidup dengan budaya, Akan indah, hidup dengan agama, akan terarah, hidup dengan ilmu, akan lebih mudah, hidup dengan olahraga, akan bergairah. Menika. Hidup dengan selingkuh kakean pola. Ayo. Nah. Pas to. Entek-entekane kuwi to. Betul. Infrastrukture lah kuwi ya. Nggih niku. Gak kena ngomong-ngomong nyenget. Kesane. Kesane pun gak
Gatuk. Leres. Dalu niki lak memang mengkolaborasi antar panjenengan kalian kula. Nggih, Antar kota dalam provinsi menika pancen. Pak bis kuwi ngawur. Piyai Ponorogo kan jemenaki Mas. Nggih, Pak. Nggih. Teng gene dagelan nggih seneng Lakon teng nggih, lakon ngematke teng gending nggih gatekke. Leres. Mula lumaku ning pagelaran panjenengan kula namung nempel wedal panjenengan kemawon. Siap. Nggih, nggih. Siap. Bener, Pak. Pun. Niki kula maos layang nggih. Siap. Aja, aja. Anu dipun rencangi panjenengan. Monggo. Mboten panjenengan. Nggih. Budi. Nggih. Nun sewu. Mas Luduk. Nggih. Kancana, Niki gandeng enten layang Nggih, nggih. nggih. Tak macane. Aduh, menika kleru Pak Kas. Lah piye? Sing pripun jalan? Iki enek layang to. Nggih. Saking Setresna Budaya, tak macane. Lentu Pak Cahya menika. Sing bener piye? Tak wacane. Nya. Nggih. Jenengan iki sik lentu Pak. Jenengan niku kula benerne malah duweni kula pripun jenengan Mas Cahya. Lah jare arep apa? Kowe manut to dalang kok. Dalang ki makrifat lho. Iya ya. Iki lak kaya sing ngendikane adimu mau lho. Nggih. Ponorogo ki lakon ya Lakon. seneng, Nggih, nggih. lagon ya seneng, Nggih. guyon ya seneng. Nggih. Gandeng ana layang, Nggih. nggih to. Sampeyan meneng dhisik iki tak macane ngono lho. Pripun Pak Cahya? Tak macane. Lentu Mas Cahya. Sing bener Tak wacane. nyoh nyogur maca rayaan nyapa lho. Nyoh. Lah iya wong piyai ki ora medhit kok iso. Wacane, tak wacane. Ayo. Lah saiki aku takok gandeng layange wis. Tenang. Kok tak balekne penak. Iki tak macane. Perlu sing bener tak wacane. Apa kok? Wes kene gini lho, sing bener gini lho. Sing bener nyo gawenen. Lah ngono lho. Lah karepe Mas Cahyo iki macane piye? Ngono lho, angel ora basa. Ora kok macane unine iki lho. Tulisane maksudnya. Nah, Ah nyawa jeneng dhewe. Ora ki awakmu kaya nggih. Eh, Kok sapa to? Kok sapa iki? Kok sapa? iya jan iki. Oh, lek saka piyai sapa asmane sponsor Dan sapa? pripun? Saka Heh? sapa? Lek saka sapa? Saka jenengan lho. Kok iso? Lah kok kula rene pripun? Oh iya. Assalamualaikum Pak Dalang. Nggih. Sumdalu Pak Dalang Ki Cahya Kuntadi kula nyuwun gubuk asmara. nek Nggih. maca karo ndingkluknya mbok ngene dadak ngene. Nah. Keduren ngene lho. Nah. Gubuk asmara lajengaken jaranan ingkang ngayahi Mbak Winong Nawangsih saking kula Mbah Kademin Jepit Etan. Jepit kok jepit yo. Jepit Etan lapangan. Matur nuwun wae, Jepit Etan lapangan. Mbak Oh, Kadimin Jepit kene, Etan Mbak. lapangan. Mbak Kadimin. Layakno digambari lapangan barang. Loh, lan ndi to, Mas? Oh, wis dikerok sukete. Tunggal menggok kuwi tunggale ya. Suket to dikerok. Aku kelingan nek bojoku. Alising lho Pak, alising lho. Tukung-tukung Winong Nawangsih berdiri coba kaya apa? Iya, Duk. Yo. Iki lho bocahe. Tembunge swara wek-wek niku napa? Bebek. Lah gini kok sampean ora sanggit, Wong digolekke bebek wedok ki sing bebek lanang dan piye ngono. Kuwi lho bebek. Kudune nek wis Kuwi lho bebek. Nggih. Bebek ki lek lanang siji, kuwi wedoke 99. Lho. Wis seneng lek aku dileput ya. Lho. Ya saora-orane nek wis iki apa tembange terakhir ki ya kowe dikepenakke. Oke. Sing terakhir wek-wekmu piye nduk jajal? Aduh. Coba. Sehari yo. Sehari-hari bebek serukung tubuh. Sing wedok iki wek. Kowe ki ndang wek ngene. Wek. Bebek lanang ndang wek.
Wek wek. Iya. Bebek wedok wis ngono kowe ndang. Wek. Kowe iki ndang nyeto wek ngono lho. Piye? Wek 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 wek. Wek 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 wek. Yo, Wek wek wek. Terus bebek lanang ndang wek wek wek. mancik Terus udah terus kewer. kok kewer iki yo. Ngerti setelane aku. Sepelan kudu dagan lho sepelan berapa. Lah iya ndak ngerti makanya aku ndak mudeng. Lah yo kowe iki wek ini to. Iya wis iya. Aku mangkring. Iya wis. Terus wek. Ora ngerti karepe wong wedok kuwi rasah maido ya nduk ya. Iya. Kowe kepenak ndi karo kene? Derek. Penak ya. Oh derek kowe berarti kowe manutan kowe sak itu. Iya, emang. Kowe pilih kono aku. Derek. Sing Oh, sik nek sing derek. duwe prinsip ngono lho. Kono apa aku? Pe Kowe anu lek ra duwe prinsip tabuki lho kowe. pilih sing wong loro. Oh, berarti penak. Wong loro, Mas. Terus Berarti ditugel. Separuh menengah ke atas bagiamu Mas Luduk. Separuh menengah ke bawah Mas Litik. Mosok masmu enggak bae klok sangane bekecot. Ya apa kok konser bekecot iki? Ayo jere, tembangmu apa, Dok? Bekecoti maksudnya apa sih? Kok tekok barang. Apa sih? Tak tuwunyo tenan. Apa lo? Hewan seafood. Seafood Jawa. Siput. kalau ndolek enek nang warung tulisannya 0202 itu jadi bekecot. Nah, lek 02 kae tumbasan kae bekecot. Lek 01 coba tuku kae. Apa? Kenapa? Mayit. Wong wirang. Iki nek bekas mana nduk, bekas mana? Bekas moro. Bawa. Yo karo bawa. Ya, bawa. Yang bawa siapa? Ayo karo sampeyan kene piye kene iki. Yo budaya iki. Yo kene. Ayo. Nyingkar nyingkur. Rodok kemayu sithik ora iso to, Nduk? Gimana? Ingkar nyingku. Bicara ke kemayu. Wiwit tane nyingkar nyingkur. Enggak wangun aku. Yang wangun itu Mbak Tuti. Pancen sampean ki wong wedok sing anyep, sing adem. Ora kaken polah. Nggih. Tenang Lugu. Lugu. Iya. Ya uroh kok. Kowe iki bocah ki anggere ngomong guyu. Enggak maksudnya wong wedok sing anget sing piye aku tuh Anyep. bingung. Anyep kowe kita ayu kopon. Anyep kok anyep. Jadi kamu itu pasif. Oh pasif, iya emang aku tuh ceweknya gengsian. Gengsian aku tuh, jadi harus cowok yang ngejar-ngejar aku nggak mau Oh, kalau. berarti kamu tipe wanita yang jinak-jinak merpati. Gimana itu? Cedeking Pokoknya- ados, Oh cedeking betul ados. kayak gitu aku ya kayak Kowe nek gitu. nggon peteng dekem berarti kamu itu jinak. Dekem neleki cengelmu kuwi. Wah iso. Iki sing diarani wanita mutahharam. Nggon Apa bojoku tuh? malah wanita mutoh-mutoh. Lah kuwi kuareken lah kuwi ya. Ya. Lingsam yen mutan. Wis ngrasake sate ayam kene Ponorogo dereng tuh. Udah, tapi udah lama, udah lupa Lu rasanya. mau enek sate kambing kok Balura? Lah kan kambing. Tapi kan sate ayam pernah ya di sana tuh. enek sate kopok loh. Enggak, apa itu? Oh, enek sate kopok. Apa sate kopok itu apa? Enak banget. Sate Beneran? blended. Sate blended satenya itu ayam, cuman bumbunya itu kental. Nah, itu. Kene lek ngarani sate kopok, enek. Tempe benguk wis tempe benguk. Enggak, apa bengoknya apa? Bengok ki kono gede kae. Tempe benguk. Kene iki enek Ponorogo Kuwi kae. lho. Enggak tahu. Langsung Besok mulai. dibeliin ya. Besok dibeliin. Lah apa? Ya. Berarti kita kayak iki matri. Bukan materi, aku tuh realistis. Apa? Realistis. Oh iya, wadah. Kok bodoh. Istriku juga wanita teralis. Tralis ki lek yo Tralis, pager kae kok iso. Realistis ki ora ngerti ngono nengkel bae. Kok
realistis itu sama dengan infrastruktur. Iki senengane Mas Cahyo. Ngerti to? Lelampahan kang kawuri Besok bojomu yo kayak selendang ini gitu, dadi sinden apik. Selendang trimo sampe netok ngene. Mriyayi. Bojo ki lho mriyayi. Selendang nek tak tukang selendang iki dawane nek 7 meter. Lho, Ngantek kene blebet nek kene stres, ngantek kemripate. Bareng tak foto kayak mumi deh. Malah mumi. Terus tresno tulus nadyan engku bekas ya. Mas dah. Gebuk asmon. Oke. ya Oke, monggo diaturake. Yuk, dados. yen liwat aku
Barongane prematur. Sik, Pak. Barongan opene ndase cilik ngono kuwi. Ya Allah. Mas. Loh. Oh, kok. Oh. Mas. Oh. Tukang gambui. Ben waras. Dicombor kaya sapi ya iki ora. Matane kuali lho. Kaya ditraksi kena gire dhewe. Mas. Awas, boleh gen jebar, awas. Loh, pas. Oh. Pas. Oh. Tepuk tangan, luar biasa. Wah.
Multi talenta ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih. Malih, Mas. Iya. Keterima Mas Gluduk kowe. Ayo. Matane dhuwur. Matane dhuwur. Matane ning dhuwur. Iya. Dadi tenan kuwi. Oh, Mas. Ayo le, awas, awas. Awas. Oke. Oh. Iya. Napa malih? Malih. Sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae. Monggo gek dibudalke. Kok nehke lho. Pun. Lho. Lah kok wis mari dhewe kowe? Wis. Lho, kudune sing neh kok iso. Mari. Lho. Gak neh to? Wis. Wah, mripate mlili neh, Mas. Mripate mlili neh. Mlili matamu. Mlili iku ora perkara dadi. Lah apa? Kena ambune sarung iki lho. Bangsane. Lah sarungi sapa kuwi? Pak Dene lho. Mbok diombah to, Dede. Hei, kowe iki untuk Mosok sarung pilih kok iso. Sarung ambune damen. Ngono kuwi kena royalti lho, ngawur ae. Suri, De. Lho, kowe lho. Suri. Ono nyilih mangsang. Mas Gluduk. Jenengan lak ngambil sarunge Pak Din niku to? Nggih. Monggo nggih golek dhuwit jenengan to? Nggih. Akhire entuk dhuwit mboten? Oleh. Lah kudune ra ketang pira diparingi. Nah. Tondo tresno. Barokah iki enek. Nek kuwi. Dun, Sarung sabdane aja nganti wurung tegese nek iya yen ora ya ora. gara-gara sarung lho, lehmu joget barongan ya apik. Lehmu joget apa kuwi jaranan ya apik. Nek rumangsamu ngene iki mlebu TV, cara dituntut, wah kuwi sarungku kena undang-undang kowe. Royalti kowe ngawur ae. Mergo sarunge Pak Dik kuwi bukan hak milik. Kowe iki menteleng maklar, tok menteleng lho ya. Loh, aku lak yo ngewangi Pak Dik to, kuwi melu teles ngono kuwi jere. Bangsamu. Oh, Sik, pirang Dik. persene yo diwehi. Sarunge nganti mambu ngono mergo ya sing kagungan kan gur kuwi. Nah. Lek jenengan paringi dhuwit terus nggih tumbas sarung meneh. Wah, jenengan ganjarane luar biasa Mas Gluduk. Ora mesake. Sat. Ya. Dek, anu regane sarunge 100 cukup 100. 100 cukup nggih. Lho mboten cekam no biasane sak taun 200 wis ngapiki. Atlas kayak cap mangga gak ada dada duduk kayak. Sesuk aja tuku atlas tuku globe. 100 ya, Dek nggih. Susuk nggih. Susuk selawe ya, Dek ya. Matane. Apa ya arepe sangu nyusuki selawe kok iso. Mangsane iki lho. Sing penting awakmu ki niat ngono. Kulo makrofin sedekah, tu niatmu sedekah. Ngono. Ki ana nawala Mas, Mas. Nggih. Nuwun sewu, menika benyan waos mawon. Nggih. Amit. Wah, nggih. Oh, jamu. Alhamdulillah. Kan balik ning Gontor. Nggih. Anu teng Ngabar. Ngabar Nggih. Gontor. Nggih. Alhamdulillah. Wis. Soleh. Nggih. Nyun pangestu Bapak Ibu nggih. Anak kula Brahma nggenipun nyantri wonten ing Ngabar mugi-mugi dados lari ingkang soleh. Nggih. Kok maling ini susul anu anakku, Mas. Nggih, teng pondok. Tak keki ngabar. Alhamdulillah, pondok pesantren. Anak iki ning pondok wis enek rong dina iki rong dijikok. Teng pondok bersalin. Iki perlu tak bayar. Nggih. Sampun dipun waos to, Pak? Lah niki gur jenenge sinden niku? Oh, niki le, enten jamu niki le. Oh, jamu. Oh, jamu. Jamu. Untuk Pak Taslim. Nggih. Birgita, Nggih. terus Jo Klitik, Jo Klutuk, Pak Heru dan lain-lain. Alhamdulillah. Jamu. Wis kono
tunjuk. Jamu. Jamu napa Mas Luduk? Niku Jamu napa? Tolak So- larat situs ke to. jamu sorengat. Lho, Apa jamu kuwi? sore ngaki apa? Sore diombe isuk jengat niku. Oh, jengat semangate. Pak. Oh iya, Nggih, nggih. berkibar Oke, semangatnya. oke, siap. Wira-wira. Tembahipun napa ingkang dipun kersakaken? Menika sekedap, nggih. Nun sewu saking panitia kegiatan tasakuran keluarga Bapak Lukman, nggih. Ngaturaken panuwun atas kerawuhanipun Bapak Bupati Ponorogo Pak Sugiri nalika siang wau, Nggih. Kang Giri, nggih. Ugi dumateng Ibu Hajah Siti Mukiyarti MAG, anggota Komisi E DPRD Jatim. Betul. Bapak Siswandi, anggota DPRD Ponorogo, Ponorogo. fraksi Partai PDI Perjuangan. Lan ugi Bapak Wasis Camat Kecamatan Bungkal. Kata sangat para wakil-wakil rakyat dalam menika ingkang lenggah, Mas. Nggih, leres. Insyaallah Nggih. para pejabat-pejabat ingkang kawugan Nggih. yang berangkat dari masyarakat Nggih. diusung untuk menjadi masyarakat, kita harus dikembalikan kepada masyarakat. Nggih, nggih. Lan ugi menika saking penulis buku sejarah desa, Ya. nggih. Atas nama Pak Gondo Puspito, dia Iza, ugi Mas Vicky lan Sanggar Sarotama Ponorogo ngaturaken mangayu bagyo walimatul khitan wilujeng kagem Mbah Lurah Lukman nyuwun lagu Kusuma Wijaya, nggih. Dari panitia tasakuran keluarga Pak Lukman, nggih. Nggih, lajeng nyuwun dumateng panjenenganipun Ibu Mugiyarti Dewan Provinsi Jatim, Bapak Siswandi saking PDI Ponorogo, ugi Bapak Lurah Lukman menika kasuwun napa niki? Jenengi minggah wonten pepanggungan. Oh, nggih, nggih. Mewakili. Nggih, nggih, Siap, nggih, siap. nggih. Lalu Ibu- menika bapak-bapak dari jajaran TNI Polri lenggah, Mas. Matur nuwun, Nggih. nggih, sembah nuwun sanget, nggih. Monggo dumateng Ibu Mugiyarti kalian Bapak Siswandi, Pak Lukman, Pak Lurah, monggo menika wonten dawuh wonten amanah supados panjenengan tetiga tindak wonten ing pepanggungan. Siap. Mawi wonten rekan ingkang penggalipun Bapak Lurah Nggih. dipun atur tindak nggih. Nggih, Siap. nggih, nggih. Monggo Mas. Kanca-kanca. Yun kami gatosanipun Mbak Lurah, monggo. Nggih, menika amanah, nggih, nggih. Monggo Bu Giarti. Monggo Mbah Lurah. Monggo mriki kula emosi. Sasarane wis ngenteni. Mbah Lurah aturan Ibu Mugiyarti, Ibu Dewan aturan mriki. Masyarakat pun ngentosi Pak Siswandi Koko Pak Lukman. Alhamdulillah. Nggih. Monggo mikipun dipun asta Bu. Sundal. Nggih, nggih. Kowe kok sosok ya turun ning kene kok iso. Saya mendek. Nggih. Menika kalian Ibu Mugiyarti nggih. Nggih, nika saking Trenggalek, Mas. Oh, nggih, nggih. Alhamdulillah, nika Mbah Lurah. Mbah Lurah. Pak Diwan. Nggih, Pak Sis, nggih. Nggih. Betul. Niki sudah bulan tok, Pak. Nggih. Monggo paring dawuh Ibu, nggih. Monggo Bu. Ibu jan piantone cilik tapi gelange gawa digedhi. Waduh. Mripatmu iki lho ya Mas roh Joy. ae. Wong wedok ki senengane ya nggon-nggon ngono kuwi. Kowe iki jan pangapunten pancen Mas kula nggih sok ngeten niku Bu Kladuk. Enje Gus. Pancenipun Kyai Putri Nun pangapunten. Kebahagiaane wong wedok niku mawi dipun pundhutaken mas-masan ngeten nika. Terus. Nggih to Bu? Lho. Bojoku ora tau gelem tak tukane mas-masan. Lah nyapa? Njaluke bumbon. Tak tukane Mas gelang e moh, kalung moh njaluke apa? Lombok Mas. Wah, apik. Ya apa lho, Mbok? Sak pekarangane ya aku ya ngono. Oh ya sak mulih ngluwi-ngluwi. Monggo Bu Giarti. Nggih, nuwun sewu padalang Nggih, Bu. sedanten para Ibu Waranggono.
waranggono Nggih, ingkang nggih. Masya Allah. Napa malih menika waranggono ingkang setunggal Pak Dalang. Nggih. Bu Kesi. Wah. Nggih, menika mantan kula, Bu. Dan sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah summa alhamdulillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Engkang kawula hormati seluruh kru daripada Kidalang Pak Cahyo Kuntardi. Pak Cahyo Gunardi saking Karanganyar, Jawa Tengah, sekalian seluruh para parawit dan Pengrawit. pengrawit Nggih. dan Gerombolannya. Rombongan seluruh Gus Jo Klitik dan Jo Lutu. Nggih. Duduk. Nggih. Kenang gabung ya. Nggih, insyaallah lah niki wau sampun Wow, inden. sampun jagongan Nggih, sampun Februari, jagongan. Mbak, Februari. Badhe nanggap malah. Nggih, badhe nanggap. Alhamdulillah. Mbah Lurah sekaligus Ketua MWCNO Kecamatan Bungkal, beliau Romo Kiai Lukman dan Ibu Nyai Keduren. dan seluruh para pejabat yang ada di Kabupaten Ponorogo dan juga seluruh masyarakat yang begitu hebat. Alhamdulillah Ponorogo memang menjadi pioner Tepuk Jawa tangan Timur. tuh jenengan sedembek. Damai Bu, iki damai Bu. Dan beliau yang sangat kami banggakan ini adalah wakil rakyat yang Nggih. ada di Kabupaten Ponorogo. Apunten Bu, Gus mikipun ampun ngeten. Nggih. Kersanipun Ampun, mangke nggih. mboten padha Nggih. kali kagungan panjenengan. Ji. Dateng kamera kok mboten saya katon. Nggih. Alhamdulillah beliau dan kami dari anggota Provinsi Jawa Timur DPRD, kami berangkat dari Partai Kebangkitan Bangsa. Kami diberi tugas di Komisi E DPRD Provinsi Jawa Timur yang kami siap mengemban aspirasi seluruh masyarakat khususnya Dapil 9 yang ada di Kabupaten Ponorogo, Magetan, Pacitan, Ngawi, dan tercinta di Trenggalek. Makanya kami mohon doa restu semoga dengan kebersamaan yang begitu hebat di Ponorogo ini akan menjadi salah satu contoh yang terbaik di Jawa Timur. Amin. Yang menjadikan Jawa Timur gemah ripah lojinawi, aman, tentrem, Amin, dan amin, amin. hebatnya seluruh masyarakat menjadi satu untuk membangun negara tercinta Republik Indonesia, ini. Indonesia. Ngaten Mbah Dalang, Nggih. semoga Ya, saja hebat, semuanya bisa berkenan dan keamanan ketentraman dalam rangka membangun negeri tanpa keamanan dan tanpa kedamaian tidak akan berarti apapun. Amin. Demikian Mbah Dalang, ada salah khilaf kami mohon maaf atas nama Haja Siti Mukyarti. Baca. Ini apabila kami selama ini mengemban amanah membawa aspirasi seluruh masyarakat yang kami wakili, belum ada kepuasan di dalam seluruh yang kami wakili. Hanya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Insya Allah kami siap mengemban amanah dan kami siap untuk membawa dan memperjuangkan aspirasi dari seluruh Hebat, hebat. masyarakat ini. Demikian kami akhiri, wallahumma fiqil aqwami thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu, cekak aos singkat padat dan berisi. Nggih. Alhamdulillah. Monggo Mbah Lukman. Monggo, Mbah Lukman. Mbah Yai, monggo. Pun kula mboten napa-napa. Pun anggap jenengan kula pun genep ning sedaya. Nggih. Dalangipun wonten, dagelanipun wonten, sing mirsani sampun kathah. Amin. Pun katon bayar di. Bu, jenengan katon nyawar gitu nggih. Siap, siap, Pun niku siap, mawon, siap. Bu. Sing kurang totok malah kritik nih wau lho Pak Oke, Lukman. Kita nanggap malih Bu ya. Nggih. Kula asmane Mbah Lukman. Terus? Yaine gampang diluk tur yo ora iman. Nggih. Terus Oh, jenenge Mbah Lukman Bumugi Arti. Bu Mugyati, Artinya? mugi iki saka tembung mugi-mugi beliaunya ngasta dewan bisa mengemban amanah menjadi wakil rakyat. Amin. Arti itu sudah Arti saka tembung arti arto artone dari rakyat kembali untuk rakyat. Ya. Terus Tiki tidak akan mengingkari janji. Amin. Janji-janji beliau insya Allah akan diberikan seluruhnya untuk kesejahteraan warga masyarakat. Alhamdulillah, barakallah. Loh. Bapak Seswandi.
Pak Sis lah. Pirang sasi to Den iki. Jan wis ngono ya ora. Wong lemu biasane manuke cilik. Ya, Den. Ingon-ingon ning omah kae lho. Pak Sis ki nek teng warung kula jan wis tenan. Monggo Den, monggo Den. Mas Sis Wandi. Monggo Pak Sis. Monggo Mas Sis. Pak Sis ki siswa, Nggih, nggih. anak didiknya itu Pun. banyak. Anu, kula mboten sah matur napa-napa. Tak Wis jelas. mboten sah, wis pun apa lho Mas. Loh, kula jelas nih. Kula wau pun matur kalih Mas Purbo. Sing kula ki ajeng anu, napa lek ini kan dojo. Triojo. Niku Sing kula ajeng trijo ngono. Dadi jo kritik, jo kutuk ngono sing kula arep dadi jo blodak ngoten Mas kula ki. Pak. Pun lah, derek-derek mangayu bagya Mas Dalang nggih. Nggih. Intinipun hajatipun Pak Lukman. Ngoten nggih. Nggih. Kula pun mboten sah matur kathah-kathah, intinipun sukses Pak Lukman ingkang sampun ngawontenaken gelar inggih wayangan wonten Nggih, mawon nggih, wayang. nggih, bahasa kula nimbang tentu ngoten nggih. Niki nyanyi apa ora? Nyanyi. nyanyi lho. Nggih. Kowe nae pejabat Sik, apa ya? mboten sah Derek, formal, Nggih. nyanyi. Anu Mas Jo, Nggih. Mas Jo ngoten mawon nggih. Nggih no. Kula rada tatak nika munggah panggung. Sebabipun Den. Wonten Pak Lukman dadi kula mengki wis bar nyanyi blunus ngono mawon benean ngoten. Oh alah, tipe anu, Dadi titip. timbangane mengki rada viral bacarane blunus ngoten Oh, mawon nggih, nggih. nggih, nggih. Nggih. Perahu layar. Siap, siap, siap. Nggih, perahu layar. Ndang nyanyi, ndang bubar ngoten mawon nggih. Nggih, nggih, buyar. Maksud kula ndang medun. Lah nyanyi Pak ndak- Camat, Pak Kapolsek nyuwun pangapunten nggih kula ngajak teng mriki. Sedaya mawon. Siap, siap. Monggo Mas Dalang. Aman, aman. Nggih. Nggih, perahu layar. Maka Masuk kula sing nyanyi Mas Dojo niki. Tuh, Monggo nggih. jenengan. Saged kula. Pun siap Nggih. tetep dipun dawuhi iki. Ya. Nggih. Saya miku tak patenane Mas. Loh, lah napa, Mbah? Ora iso kok. Loh. Foto panjenengan sing penting derek ngel mawon. Jenengan niku klentu ora nek sing nyalahne mergo sing bayari jenengan. Kok nganti nyeneni jenengan yo blek. Ora nek sing nyalahne. Oh, bangsane. Pun monggo dados. Oke, siap Nggih. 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 Siap, ya. Mangga Oke. perahu layar dados. Tumandang nyambut gawe. Tepuk tangan Pun, kagem Pak matur Sis. suwun Mas Dalang nggih. Panjenengan. Matur suwun sedaya mawon Mas Jo, Mas Jo, monggo. Sehat selalu Mas Nggih. Sis. Pun tak titipne Mbah Lukman niku. Nggih. Nggih, sembah nggih. nuwun amanah, amanah, amanah. Alhamdulillah. Mas Sis. Makasih. Mbah nuwun, Mbak Lurah, atresnanipun. Jan saestu Mas. Nggih to. Dadi kula niku kaya-kaya pripun leh bales budi niku nggih pekewuh. Sebabe. Lah pripun pun ditimbali kaya ngeten beliaunya nggih tasik kersa paring Nggih. tali asih. Oh Wah, nggih. racak. Nggih. Cah Leres cilik mateng lare alit-alit mawon nggih. Oh alah. Nek dagelan sing pun laris mboten sah, Mbah. Mboten sah. Mboten sah. Ning mboten kitang pripun Lah. yo Napa to Mbak Lurah ngenten iki? Kuwi ya anu Mbah Lurah ki piyai sing lunga kok iso. Mbah Lurah napa to, Mbah Mbah? matur mbah nuwun barokah barokah. Bu Mugiati matur nuwun. Bugi Arti, guys. Masyaallah. So anake panjak dijak kabeh carane ngene. Bu, terima kasih sembah Mbah, nuwun. Bu, Matur nuwun. Budiwani, Budiwan. Nyapa to Budiwan? Dalem. Oh alah, lali. Piye-piye. Lali sampe iki. Nggih. Lali. Mugi Arti artine apa mau? Mugi mugi panjang yuswa. Ar- Gi arep menika arta dipun sedakoken damel sedayanipun. Ti. Ti titenono yen dagelane ra diwehi dadi Wah, lah pengancaman ini nek Bapak kepolisian kok iso maksane. Kena pasal ya, Mas? Boten nggih, namung guyon Ya, kemawon. ya. Sembah Ya, nuwun. matur suwun Mugi-mugi sanget. namung titip kemawon, mugi-mugi panjenengan saged mayungi masyarakat Nggih. Jawa Amin. Timur. Amin. Doa restunipun. Amin, nggih. Mangke Gus. Februari kepanggih nggih, Bu? Insyaallah. Amin, amin. Januari Oh, insyaallah. Januari amin amin. Eh. Mas Cahyo wayangan. Oh, Januari. Nggih, nanging YouTube jenengan disetel teng layar tancap mriki. Bu, matur nuwun sukses selalu. Bantu nggih, Bu. Bu, makasih nggih. Awas ngetokne terus minggu. Sembah nun nggih, Bu. nggih. Ya. Ah, rupane kaya kotak amal iki. Nusul ae kok iso. Nun sewu, Bu. Nun sewu, Bu Giati. Ali-aline dicek riyen. Biasane ditok ning ngeten karo dudut ali-ali bocah. Mangsane. Menika ugi wonten dawuh saking pepunden kula. Nggih, Siap. nggih. Bapak Mujito ingkang Nah. asta wonten ing Puspomat. Nggih. Ingkang rumiyin nggih nate nimbali kula sak Nggih. kanca. Nggih. Lah, aku berarti dulu kancamu lah ketok tok. Hah?
Aku berarti duduk koncone. Jenengan dulurku malah Oh, kanca nggih, dulur. Koncoan ya. Nderek mirsani saking Jakarta Kang Mas. Nggih. Salam kagem keluarga Bedi Kulon Kang Mas. Mara sepah nggih saklere lapangan panjenengan pentas menika. Wih nggih. Lare lapangan kene Bedi Kulon. Nggih. Nggih. Ngerti, Pak? Pundi gambar? Heh? Gambare pundi? Wis dikerok. Ayo kok teko yo ora mungkin ono ning HP. Ngene. Iki uga anak wedok Ngoten, nggih. Mbak Nazwa niku Siap, lah. dalem milak saka Bancar Mbungkal Ngoten, mriki. Pundi? Iki niku kuliah teng isi Surakarta Ini. Jurusan Karawitan. Mas Bani. Nggih. Nggih. Mangke tak aturi nembang lah nggih cedhakan Iki nggih. damel kadonipun Mas Afid ingkang Nggih. dipun tetak. Nggih. Kusuma Wijaya ya, Nduk. Saged, Duk. Boleh, Nggih. boleh nanti oke siap. Ya ben dikancani karo Mbak Birgita karo Mbak Dian Munasiroh cukup. Oke. Yo, enak. Derek. Nggih. Ayo Mas, kene Mas, belok Mas, coba Mas, yo Mas. Ya diaturake nggih. Cintaku sakonyong-konyong kabeh karo kowe cak ayu sing pakolan lakar mopan jatuh rasa surtan ilalu yen ora padha dadi noning sirasia. Iki lho Nduk ana dawuh saka guru sampean nalika SD mbiyen. Dengersake jenengan nembang saking Bu sapa ki? Yauni. Bu Yauni. Bu Yauni. Nika ingkang ngajari kula maca pertama kali nggih panjenengane. Oh, nggih. Anakku yo ning isi, Mas. Nggih ta? Nggih. Isi Surakarta. Oh, nggih. Jurusan apa? Jurusan Kerawitan. Oh, nggih ta? Nggih, Lintang Asmara. Tentang Anggasmara. Lintang Anjasmara ya yo. Mlebet niki Mas Klitik. Oh, aku dangu kok. Pun enten nek rong tahun iki pun DDO menan DDO. Dek dengkulmu kok iso. Angkatan kula Pak Yoyo. Angkat iki. Nggih. Iki sing cilik kae wis tak warai budaya. Nika sing cilik dhewe nika kula jak. Oh, budaya tegese ngapa? Joget? Mboten. Dagel? Mboten. Napa? Bahasa pun kula arahke budaya. Upamane? Alah, wong anak kula nek nyun pipis, kula seneni, Pak. Nek tamu aja ngisi-ngisi ayah terus nyun pipis ngono kuwi. Ya, adik mau nembang Oh, ngono. ben sopan ngono ya. Ben sopan. Oh, nggih. Dek wingi enten piyai saking Bluro anu teng griya. Nggih. Niku mulih kali kakake nggih ngoten. Nggih. Ya, adik mau nembang ya kono karo mamahmu kono aku. Oh iya. Alus. Tamu kula nu leh ngelem putrane tesih alit kok pun pinter nembang nggih ngeten niku. Kulinane ngeten niku aku. Berarti anakku sing mare anakmu. Lah ngapa? Aku ndek mulih kok Jombang lah kok isuk jam 2 yang nembang. Sebengi. Tak sampluk ya yo. Lah ngapa? Tok panggil nembang ya. Enggak oleh iki saking sing turu kok nembang kowe. Berbeki. Nggih berbeki. Nembang ya. Aku ngengkel to. Wis kalem-kalem ning kuping ayah ngono. Lah langsung ngatem tos. Lah Lah iki ra teko aku sing kok iso. akhirnya kok ndasku diuyui. Yo pas. Wong Sirawiya Tegalan. Salah paham gimana? Iki lho sing ora gaptek iki kuwi ya. Coba cok bir. Asmamu sapa? Sing sapa niki? Najwa. Oke, siap. Diaturke pepunden agung saka Bedi Kulon coba. Nggih. Mangga yo Betul bawa, bertiga. Gus. Langsung mawon. Oke, siap. Yo diaturake mangga jajos. Emir. Iya, ayang. Nggih kula aturaken dumateng Bapak Ustaz Ibu Sadah sampun jemput drama. Kabar Walito. Bakar lan sepi hospital taman sari maglong manuk sungwangi kalawan bulan dari sang kumbang mewayang rasang pucuk sari ning kembang
Matur nuwun Mbak Najwa. Nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yo, Mugi-mugi makasih ya, ibu Dok. anggene bar dakwah ndang sehat nggih, Mbak. Amin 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 amin. Yo tetembungane wong-wong sing bijak kuwi tetep dugemi, Mas. Pripun? Manfaatkanlah masa sehatmu Leres. sebelum masa sakitmu datang. Betul. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Oke. Dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Leres. Yen wis diparingi panjang umur, awake dhewe patut selalu ucap syukur. Leres. Nah, Doa untuk Mbah Lurah Lukman pripun, Mas? Cik, Peliput? Kang Baku mboten kathah kok, Gus. Nggih. Namung setunggal doa saya untuk beliau, keluarga besar Mbah Lukman. Insya Allah piyayinipun dalam berbagi kebahagiaan orang dadak golek-golek, Nggih. berbagi sedekah orang dadak ngenteni. Insya Allah dalu menika panjangkaipun Mbah Lurah Lukman. Amin, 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 amin. Anggenipun netaken Keng Putra, ridho lan hidayah tansah mayungi keluarga agungipun lan lumeber sedaya warga masyarakat wonten ing Bedi Kulon Nggih. Bungkal Ponorogo. Nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Klitik Nggih. kalian Mas Kluthuk Siap. panjenenganipun. Mas Siap, Bos. Cahyo ingkang baku kula pribadi namung sadherma menungso limrah mboten nuwal kesalahan lan kekilapan. Nggih. Dalu menika murni kula panjenengan partenipun menghibur. Leres. Mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Ibarate ning dolan ning Surabaya tuku setrika. Amin. Muga-muga Mas saya tetep ngrembaka. Alhamdulillah. Sukses terus Ki Gus. Matur Pangapunten, sembah nuwun. Season 2 nanti kita sambung. Oh nggih. Ya. Minggah melih mangke gara-gara. Minggah wonten griya piyambak-piyambak.